kocok-kocok dadar di FG Community. Selamat malam. Tindak ngriki mau piyambak nggih? Nggih. Rencana mboten pengen golek kanca ngoten. Wah, aja Gus, kowe aja, aja Gus. Ngelinga. Agus iki anggar kenalan cah wedok, Gus. Wis ndi bojo urung uwe urung. Uwe urung kowe kali nang endi ya? Aku tahu kok biyen iki rumah aku. Wekasan pepuntanku. Terima kasih.